Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo, yo opo rek kabare? Halo rek, iki videoku cara ganti huruf apa tampilan warna ndek WA. Monggo sampean simak, Bos. Nah, iki WA aku sing saiki, Bos. Modele koyo ngene. Keren gak, Bos? Saiki tak urui carane ganti huruf karo warna sing dipingini sampean. Sadurunge iki nggawe WA plus duduk WA biasa, Bos. Nek kepingin download iki sampean delok video sing sadurunge. Iki carane ganti warna lan sak kabene. Langsung ae, Bos. Masuk sini. Iki carane ganti judul. Warna biru sak dorongi warna garis ijo dadi warna biru. Didelok dhisik. Coba, Bos. Nah, iki ini sore chatting, tulisan chatting iki ono warna biru, tak ganti mana ya, Bos? Warna ijo. Ganti mana warnai? Warna apa naiki? Warna abang. Dan ketok sip. Terus tak ganti. Iki warna ganti warna jenengi. Sing mau warna ireng tadi warna bisa dicilik no, digedek no. Coba tak gedek nasak ini ya, Bos. Dele apa? Tak ganti warna nih. Warna ungu. Didelok ya, Bos. Hasilnya piye? Nah, warnane dadi kok ngene, Bos. Sing mau sak dorongi cilik, urupe saiki dadi gedhe. Tak cilik no mane, ben ketok perubahane. Oke, langsung. Nah, sing mau cilik saiki tadi. Sing gede tadi cilik. Wis sak ngono ae, Bos. Video sing tak sebarno kali iki. Muga bermanfaat, Bos. Lek takok-takok monggo langsung komen. Ojo lali subscribe. Lan dibagino, Bos. Matur nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.